Aku bukan jamil janggute to. Ora tak jamil to. Lah kok ono sing janggut. Aku yo ngono. Kok aku dadi yo kae, ge bojo ngono tak geret sih. Kulo nggih anu kesupen ora jangga tak jual butisan janggute. Carane wong enak kemana-kemana nggih yo. Mau ingah-ingi lho. FMA. Oh, FMA. Heeh. Penggemare kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Ya kuwi fan militan Astabrata utawa FMA. Ya, sing uga ikut memonitor pagelaran wayang pada malam hari ini request Imbangono Katresnanku. Ngono. Ya dikendoni dhisik, sadurunge iki uga ana Mbak Yuku utawa ibuku Mbak Lucy Brahman kang mijil saka Ponorogo nanging luwih dhisik sak tembang kanggo ngendhoni swasana. Oh ngono ya, Pak. Luwih dhisik diaturke sing langgam-langgaman ya kuwi Imbangono Katresnanku. Oh ngono. Ya. Karya-karya Sri Susilo Tengkleng kang mijil saka Boyolali. Oh ya. Ya. Dipinanggani dibawani luwih dhisik. Bawane Mardika. Ya. Maka Mas Heru Linantang kula aturi nyarirani bawanipun mengko sing nyarirani langgame kalben ya kuwi Dik Yovika Listiarisma kang mijil saka Kota Ngawirama. Oh ya. Ya mestake dawuh. Maka Mas Heru gremet-gremet matur slamet sareh-sareh waton pikoleh. Monggo Mas. Kangen kutan po upama mung sliramu kang dadi talange ngati tembang menika nggih kula kintunaken untuk seluruh panitia sing dipangarsani karo Pak Kasun dadi jampi saya tombo kesel lan uga sing memonitor lumantar channel YouTube nggo kanca lek-lekan no lajeng Mas wis suwe anggonku nunggu nanging tansah ngleledha ngelingono rikala dina kapungkur sliramu nate janji mandika ya terus tresno lahir terusing batin ayo kita sebentar Mbak Wilujeng dalu selamat malam Cahayu. Selamat malam. 3 hari berturut-turut pentas ora capek to wong ayu. Alhamdulillah mboten niki kita saya semangat luar biasa nggih. Luar biasa. Niki wonten permintaan saking kanca-kanca lan sedulur-sedulur FMA lho. Nggih. Fan militan Astabrata yang memonitor di live streaming Astabrata media. Tembange Imbangono Katresnanku. Ayo. Karya Sri Susilo Tengkleng ayo. Yo langsung buka celuk wae wong ayu. Coba kaya apa?
saben dino wong dasar sinden ayu gede dhuwur manis lenjer kuning suarane ya apik suarane becik mindah bejane besok sing dadi bojone lah iya amin ya Allah iya panjenengan niku to Mas kok aku lho nek ngelem kula ngoten niku ampun sangat-sangat lho yo ngelem mengapresiasi ora apa-apa mari mengke irung kula mekrok Mas ora apa-apa jenengan niku nggih luar biasa lho Mas luar biasane piye Nduk janjenipun kula niku diam-diam juga mengidolakan panjenengan lho Mas kok iso ngidolakne aku apane yang diidolakan itu apanya Bu lah nggih to dalang muda piyantune niku ganteng terus manis terus dhuwur wayangane niku nggih sae wasis besus sacet buat beras-beras niku terus kula niku nggih Mas apa janjenipun mengamati personalitane Mas Akbar iku jenenge good people good people aja nggo bahasa sing angel-angel maksudnya baik gitu lho Mas lalu lho lu si Brahman wong bener-bener lho good people iki apa ngono lho maksudnya orang baik berkepribadian baik kalem sopan alim soleh ngoten Mas kok iso pujian sak donya mbok kelumpuk ning nah gitu aku ngelem sampeyan jare sampeyan ngomong irunge mekrok sampeyan ngelem aku kok jariku sing mekrok aku lha kok timbang kula empet lho Mas nek kok ning ndur panggungnya tak brolne sisan nggih yo lu ngono no mergo arep ngomong apa arep saran apa kritik apa utawa memuji apa ki luwung ning panggung mergo aku ngurmangsani nek karo sampeyan utawa sinden-sinden Astabrata lainnya ki ora tau petuke yo nggir ning panggung instruksi Pak Dalang Senane ora dipadake wis ngomong kuwi lho. aku ora betah kok. Ora betah apa? Lah aku iri lho. Kenapa? Aku lek roh wong dalang ganteng karo sinden ayu ki gemes. Aku ngejan panitia kok ya ngerti, aku ngono golek bintang tamu kok ya Lucy Brahman. Heeh, penyebab apa? Nyepaki mbah timbah nombah ning guru santri adet karo aku. Wes lah aku ngerti aku jenengan jejer wong loro salah. Aku wis ora betah. Nduk tak omongi, Pak Dalang ki adekane kan kur debok ya. Ganteng apa yang ngopo, pinter apa yang ngopo, duwite akeh kaya ngopo, ora wani kok rambut cedhaki. Gandrungen. Ono lho. Saiki ra masalah wong wedok iki sing agresif. Ono lho, iki nang dhuwur panggung. Mas Akbar niki. Pareng penonton sik, Mbak Yovika ngomong jejeri kula pareng mboten, Bu?
Pareng-pareng anu atiku sing ser-seran. Totalitas kerja ngerti ya. Lah nang dhuwur panggung Mas Akbar milik umum. Nek diarani milik umum kok medun manggung dirayah ibu-ibu. Kan ning dhuwur panggung dhuwur ya. milik umum. Iya. Agaknya itu Berarti kok nyedaki dalangnya niki. ya oleh lolos ngapa? Langgame terusno karo lu duduk sini. Jenengan Mas boten. Los. Jajal tak matne suaramu kaya ngapa. Jare irungmu mekrok-mekrok-mekroke kaya ngapa. Belum saya lho Mas. Aja ora apa-apa. Bocah lek ra ngono nek kok ora wani-wani. Kalau niku izinan Bu, mana kalau niku nggih cae izin ngoten izin ngoten. Sing wedok izinan kula nggih izinan. Lah terus dadine takon lek kabeh isin-isinan. Ayo, terusno. Tak maneh niki jare tadi kalau di atas panggung itu tidak apa-apa. Mitra kita kerja. Mas. Piye? Berarti mriki lho Mas, kok ada muni napa? Ngono lho. Atine wong lanang sing ra gogol mbok radi mriki lho. Ngono aku wis bayangne lho Mbak Lucy. Piye? Bayangne nek wis duwe bojo ngono lho. Kok turune singkur-singkuran radi mriki lho Mas. Rasane wong lanang kok ya ner ngono. Apane sing nener? Yo Vika, sandingan kok. Sorry, rada jajan lho kek omong-omong HP-ne kok dekekne lek ning dhuwur panggung ki. Mas HP ini sari. Lah urung-urung kok sinyale metu wisan. Ada siap bluetooth. Iya. Oh iya. Membawa tak makne aku sebagai istrinya. Ayo. Monggo. Kamu ya. Iya, aja. Nama jenengan sing nembak. Oh, udah enggak usah kamu aja. Siden di negara ini gur lembang. Sampai aja kamu aja. Dalam dia mereka.
ngomong mbak aku bukan jamil janggut itu ora jamil to lha kok ono sing janggut aku yo ngono umpama aku dadi Yofi kae den bojo kula pun tak geret sih kula nggih anu kesuwen orang jangna tak jual butisan diambote carane wong lanang kok kemarin nggih yo mau ingah-ingi lho coba dong terus yo siji lho karo ingah-ingi ajo tapi men tekan dulu ayo mongkot kang ngemas bagaimana Ibu Juri? Luar biasa menjadi sindanya Mas Akbar sing ganteng iki kudu kuat mental kaya pean kuat gablek dadi nduk yo Vika tak omong Mas Akbar ki mbok jawe ora kowe yo bangga diujar mumpung nek kono yo jare aku sedang remeten taman wis ngono iku nek remet-remet sing suwe-suwe malah sing keringetan kula itu kan mau tanganku sing kempet keringet panas ora apa-apa ngumpul ning dhuwur panggung nyapor lha kok sindene papat iki lungguh kroyok Akbar ora apa-apa Kalau dasarnya niku nek jejer kalian tiang kakak kan dereng mboten ati. Aku di depan janggut kok jariku teles sing nyapa ya. Apa Kok anakku kekuatan anakku kekuatan anakku apa ngompol Apa lho Mas? Ora Sampe mau gak pengen pesan no? orang. Makasih ya, Duk. Nggih. Pesan apa? Apa nih? Yo ngembang Mas Den. Iya. Iya. Luar biasa. Mak. Ngono lagi lho. Model kok diewer-ewer kon ronoi lagi bengi iki. Lah ya. Luar biasa. Sudah ngatur permintaan dari FMA Imbang Monoka Tresnanku. Ayo. Saiki yo sing dianti-anti Mbak Lucy. Ayo jumeneng Mbak Yu. Jumeneng coba kayak apa? Disepoti, Cok. Hey.